Nuwun para kadang Gusti Tresna, santawis paripurna panglipur ingkang sampun katuraken dening para kadang campur sari Sri CCS wonten ing ngarsa panjenengan. Matur suwun kanthi kadowasan panjenengan apabila kirang nuju krana anggenipun paring panglipur kula minangka sesulih saking Sri CCS nyuwunaken Gung Samudra pangaksami. Ing wusana monggo sami asesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Samya Pinangge. Allahul muwaffiq aqwamit thoriq waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih mangke dalu. Nuwun nuwun nuwun.